apa hubungannya apa saya? Tas nopo jenenge tas nopo gitu. Wes ada karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar, inna Muhammad sabiri. Aku itu sopire, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Ngeten lho, Mbah. Kula niku kan pianturne kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku aku grayang-grayang ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya lho. Itu namanya penghinaan. Lho aku gareng. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayang-grayang ngene iki. Sabar, sampean kudune ngenteni aku kok lek wis aku mari omong ngake sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayang-grayang ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbak kok ngono lho. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngapa karo suwi ngapa? Bojomu ora tau nyeneni lho, iki bocah iku klicil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Bapak izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwa diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Iki pomo ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean iki sudah rungon bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi Nggih. manten. Ojo teko. Lah apa? Iki wae ora teko. Salahe. Mas Gareng. Kowe iki ngapa? Aku diterak sepur. Kowe iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus banget tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Iya. Oh, kire. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki yo. Wong kok senengane. Aku lho tosuk meneh iki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangan lho kowe. Ngapa kok anyang-anyangan? Ngene. Lu benake jare ngono. Lagi jare. Aduh. Selamat malam, Dul, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Sehat, Kak? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Tribos padha-padha. Ini Mas, kula sing tasik nem kata putih ngapunten derek saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan sik sibuk ya kudu diramuke gaweane. Bakune dijaga kesehatane nggih sayu. Mas. Pun podhangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep kapan kok ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanon. Nggih, ning niki simpah durung dereng kepareng lenggah. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin. Dungane. Kangen dereng karo panjenengan apa malih kalih ngandhe salindri niku. Ada salihu, ayo. Aku mau lho Mas. Pripun? Iki mau kula bunga lho Mas. Bungane apa? Bungane apa sayu? Tas nopo jenenge tas nopo gitu. Wes ada karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar, inna Muhammad sabiri. Aku itu sopire, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Ngeten lho Mbah. Kula niku kan pianturne kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku aku grayang-grayang ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya lho. Itu namanya penghinaan. Lho aku gareng. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayang-grayang
ngene iki. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Kok lek wis aku mari omong ngake sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbak ngono Ya, ora trimo. kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngapa kok nesu iki ngapa? Bodoh kowe ora tau nyeneni lho, iki bocah iku klicil kok kaya lapor. Kowe ora nyeneni kuwi ngelingke. Izin Bapak izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Apa? Iki pomo ora anakku tak bacok tenan. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean iki sudah rungon bener. Lah iya. Sepurane lho Mbak Ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibareng apa? Putrane bar dadi manten. Dadi Nggih. manten. Ojo teko, ojo teko. Lah apa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu iki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Jangan ya. Jangan ya. Ose. Cara ngendi mantu kok manut tamu. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang wis. Sapa? Ono baskom kowe dikon. Sapa sing arep mau ributé? Ya aja nesu ta. Aja nesu ta. Ora yang gede-gede. Wong tuwa nek mesune ya aja ta. Aja digilani Cahayu. Nggih, Sejak ana men atine rada anu. Iki ayo Pak De didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Kita halal bihalal ya. Halal bihalal. Nggih. Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandut, iki bocah iki saratan elek. Ayu-ayu senengane tetek kuping, tetek irung. Apa bar kuping tok sirung, apa ora mampu kowe? Ya jare sapa ngebar kuping ira? Lho, Bapak kuping mesti ilang kok. Malah saya nemu. Iki cilik gila yo. Yo ora to. Oh, Dia yo ngono kuwi. Cilikane ra iba-iba ngono foto aku. Pati karet. pokok Ngono ngejak salaman aku ora iso. Nek iki pancen yang iki spesialis. apa? Iki Dokter spesialis. Amin. maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah ngulungkah bab lelagon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Nggih. Niku Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kustrat. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pilarang wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. ngirai panghormatan monggo kerto. Monggo. Iki Pimpinane masih dit, tak golek. Nah. Monggo mriki. Monggo pilarang Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadalah, aku ini damai. Sadalah, aku ini damai. Diri yang barat, dua kali nyambung Pak.
Kelayangku Alhamdulillah Mas Gareng wah malah dipun dampingi Pak Jun Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak Jun yang mana? Ini loh beliau. harus yang Bali kok ya Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya Pak. Oh ini panglimanya. kleru Astagfirullah. Terus ini. Kowe gak pernah iso to? Bapak Jun Kiki. Pak Jun ini. Iki Pak Sus. Oh ini Pak Jun, ini Pak Jin, Jin dan Jun. lu nek kuwi ora jene kuwi iblis Aku paling mlebu ke dia. Ini berarti Pak Panglima. Nggih. Itu mantap alah apa lu nikah iki kok sepane kok Mas, kayak puisi loh. kok malah kaya bulan Pak Sus matur nuwun kersa ngerameaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur Pak. Ini media semua. Waduh bahaya kita ini kan. Lho mboten nonton, lho mboten Kenapa Pak. Pak? Anggota pun nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. ya ora to yang maju ki ngapa Pak, maksudnya ini dalam rangkanya itu rangka dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa perlu dengan maaf karena masanya masih memaaf. Oh belum. Anggota tolong habis ditangkap bawa lari ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. jadi moro sendiri bos Moro sendiri. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi dikatuk asli dipun Ibu Pak Sus. Kulo ini campuran. Anak kabur kanginan Pak Nisi Pak. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah dong. Iya. Oh, orang lulus. Saya itu gue tanya Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya Timur. lahir di daerah Desa Woksuko, Kecamatan Jatirogo. Oh, Tuban. Tuban. wong obaten aja mah ora ngerti Lu mergo jati ya kayak jati Serono, jati Rogo, jati Nggih, Tuban. Jatirogo. Sampai kau ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur dados Panglima. Saudaranya Bang Junedi, Saudaranya. Jogo, masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Jika amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Iya. Iya, tepuk tangan untuk Bang Juni malam hari ini. Terima kasih. luar biasa hebat Nuwun sewu lho Pak, Bapak minta panggung satu pandangan saya tertuju. apa Bajunya Pak. Arema. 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 Padahal ukurannya sami kali kula nih Pak. Iya. Ya iso kok gawe malah operasi. Pak Gareng, ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Saya kalau keluar rumah macan. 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 wah nanti Pak Panglima kalau keluar rumah macan Macan, ya. kalau pulang Pak Meong. Oh, jadi Pak. Oh, Gareng ini, aku seneng Gareng tadi setia, nggih ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa yang saya lihat ini. nggih takwanu napa Pak Takut sama istri tua. Lah niki kalau ke aku apa pengakuan. Nek Yo, kita Di tidak weekend takut. ini saya kenal mulai dari kecil, dari kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Iya, Sambil iya. fitness nge-gym itu lagunya di weekend yang lagu Ambiar itu. Oh, gitu. Nah, makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulu nggak boleh mulai. Ada Miten Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun ini ngersakan lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? ora sak-sake lho Orang nyanyi wong kudu digawe. Pak Dalang, Pak Iya, Jun Pak ini Dalang, Kamu? ini nggak adil. lha pripun Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Ini kan ini. boten namung Pak. jaket tok Mas Pak, Gareng dalu niki kula mboten njaluk bayar. wah lah kok perwira Loh, wis lunas kok. oh Jangan khawatir, lunas. Nah, dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Pak Nuwun. Pak. wis dengan tekan kalau lunas wis reso mulih Enggak, dibawa propos Pak Dalang. Ada oh propos. bang propos saya setuju Ayo, paling harus wajah titis. nggih Moten. nggih anu napa lagunipun napa Pak Sus Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya boleh. napa renangipun Ya lagu Ambiar bisa ya bandingkan Iya, ini. saged. sik Biasanya napa ada teksnya, ini nggak ada teksnya. Pak, Oh, saya
cari aman. Saya dengan Malang ini suasananya enak, cuacanya sejuk, ya kan. Banyulangit ya, Banyulangit. Nah, monggo Oke. monggo. Banyulangit. Nggih. Apa lo Banian? Nggih, Nah, apa-apa. Banikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gari dari joget aja, ya kan. Amin. Nah, Lah niki masalah sampeyan pripun, Pak? itu urusannya belakangan, tenang aja. Ora iki kon benane tau iki anu konconane Mas Bayu mang. Apa? Mboten tak. Aku ora ngono, aku mung ngene. Kok senengane kok. Nyari aku dadi waras. Takot-takotan syukur. Ya wis gak syukur ya wis ngalih ora ora sampe ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya ini Pak? Apa Pak? Jaket ukuran apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. 7 meter Pak, 7 meter jakete. Mori. Ora kulit 7 meter iki lho, iso nggo kumul. Ah, siwit tuh. Oke, nek lagu ambiar iki. Banyulangit, Banyulangit nggih. Banyulangit. Ya coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Ah, monggo. Anu Pak Tete slendres sama nggih, Pak. Nggih, ayo jasa Cok, ya Cok disiapke. Monggo. Yo. Thank you.
yo janji sampai Terima kasih. Tepuk tangan untuk sama lima Bapak Ibu alias Pak Jun. Alhamdulillah. Satu kebanggaan panggung wayang kuwi dipun rawuhi seorang panglima. Amin. Mas Nah, Gibran, Tahu, satu pertanyaan. Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak bawang, minyak krik semuanya. Itu ada jataron, Oh ada gitu. bambu, ada Tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan. Tepuk tangan untuk Terima kasih TNI yang semuanya. sudah. Malam hari ini rukun duduk guyup, alhamdulillah. Matur, matur. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada TNI, Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang ini hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang. Iya. Doakan kalau bagus kenapa di divisi kita tanggap. Kan gitu ya. Mohon doanya nanti ya. Insya Amin, Allah. amin, Ya. amin. Kita udah terima kasih. Pak, Tapi Pak Dalang jangan ikut ya kan. Oh, iya, setuju. Bu, kamu kok udan terus? Apa to kedungane? Ya aku ora katut, Pak. Propose tetap. Ya. Siap. Oh, siapa? Saya kasih baju loreng jaga. Oh, baju loreng. Ya kasih baju gareng. Loreng. Oh, goreng loh. Ya, terima kasih Bapak. Mohon maaf. Nggih, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih, terima kasih. Mohon enggak paling mau petaram. Wah, gareng itu.